Wedi, wedi. Apa Gong kok mlayu-mlayu? Aku diikuti bayangan, Reng. Aku baturana aja kok tinggal ya, Reng. Jare tanggaku omahku tinggoni kuntilanak. Tanda-tandane aku selalu diikuti bayangan. Yo mesti wae to, Gong. Mlaku bengi ning sor lampu kan yo enek bayangan. Wah iya tibake Reng bakno bayang aku dhewe. Konyol iki. Wedi ula, wedi macan kuwi lumrah ning yen wedi bayangane dhewe kuwi wedi kokean polah. Terus lek ngono solusine piye mo? Yen enek ula galak kuwi bahaya kudu dihindari dijauhi dalam rangka golek slamet. Golek slamet kuwi perintah Allah. Lek wedi karena hantu. Hantu kuwi makhluk jilmakane saka jin mula kudu berlindung kepada Allah. Anu Gong, lek enek hantu genti denono dhewe. Kuwi ora bener, Petruk. Dengan alasan apapun manusia dilarang berinteraksi dengan setan, Dole. Setan kuwi musuh sing nyata mula aja dijak petung, Dole. Mula saben kegiatan kudu berdoa berlindung kepada Allah. Ya yen aku mau mambengi aku wedi ning jeding terus ndak wudu terus ndak salat Isya. Kuwi wedi sing marai dosa, Dole.